Izin aku mbak. Ya ditutupi mas. Saman madep rono aku madep rono kalau nggak izin. Bang Agrama Music, FD Audi terima kasih luar biasa. Komo. Opo Radelina. Iya Mas Geliga. Ingin genggam tanganku, curhat tentang mantanmu. Ning saiki malah ninggal aku. Aku pamit sayangku, cacone genggamanku. Matur suwun wis mayungi terase udanku lan ngancani kesepianku ini. Terus dong apa aku ngancani selama ini. Iya napa mas? Yen akhire kowe milih bali ning mantanmu. Oke. Sok apa mas? Saka mangan nurut dalan katuruti berharap bisa duweni. Wis tak hormati waktuku, iki wae kalah karo mantanmu. Sakejene rasa usahamu go aku ra iso ganteni kene hatiku. Ngapurange sayangku sing menang tetap masa depanku. Goyang lagi. Udah mau. Mas Bos Terok Luar biasa. Juragan Sawennya luar biasa, terima kasih. Tak akoni sikapmu ini mau ngapusi seolah mencintaimu. yo sakit aku sing karo ngerteke sikapmu. Sekapa mas? Terus dong apa aku ngancani selama ini. Yen akhire
lakoni sikapmu ini mau ngapusi seolah mencintaimu. Sagedene langit aku sing kleru ngerteke sikapmu. Terasa kemas Terus kenapa aku ngancani selama ini. Yen akhire Terima kasih. Sampai habis. bali ning mantanmu. Persiapan iki lho Mangan ati nurut dalam turuti berharap iso duwe aso aku raiso baleke cerita kuwi tak akoni